ora wong kek biyen gentenan ambek tangga ki biasa jenenge gotong royong tenanan kek biyen. Asli dandan omah ya kabeh melok sengkut tok kek biyen. Apa jenenge? Sayan kek biyen. Dandan omah lho kabeh melok saya. Sayan sengkut tenan kuwi kek biyen. Saiki ngopai. Lho nggih napa mboten? Wis jenenge nilai persaudaraan kerukunan wis mulai berkurang. Bu, sampean gek biyen ya, ape adang ngono ku ya kentekan lombok, kentekan brambang. Njaluk tangga biasa kok. Yu, wis ndek brambang yu. Iki pakane iki le, njaluk jangan. Lah brambangku entek to yu, sik to ora? Le, nang rene ta? Ngono. Biasa gek biyen. Saiki tuku. Ya to ora? Ojo dipikir, jangan dipikir kalau dulu nggak ada gempa. Dulu juga sering terjadi gempa, sampai ono primbone kok. Gempa zaman dulu itu malah durasinya lama, suwe kadang-kadang. Omahku sek kayu bu, lampu gantungi sampai obah-obah. Lindu wong gek biyen nek ngarani lindu. Matur suwun mbok elingno. Lih, gek biyen yo gelek lindu. Aja mbok anggap ora tau lho, gek biyen yo gelek. Omah sek kayu, sampai lampu iki lampu apa to jenenge kuwi. Halah petromake dijumet nek wayah riyaya tok wi ambek poso. Sing untiran wi le. Nggih, oblek kan sing nang ngisor kuwi to. Sing gantung teplok. Ya kuwi kuwi obah-obah ngene sampai suwe. Jenenge ompreng wajane klontang obah-obah. Omah yo kriyet tapi ora patek ngerusak. Dadi gempa zaman biyen iki apian. Kalem, dadi kaya mek mbandul wong ngono ae. Ora patek ngerusak apa? Wonge apian, gempane apian. Ngono terus sesuk terus petok kancane cerita, "Mbak, kowe gek bengi krasa ta ora no?" "Ya je, aku pas nembayang kok biyut-biyut." Seeling to ora sampean? Seeling to? Wonge apian, gempane apian. Lha wong saiki do pencilaan. Gempane ya melok pencilak. Ra perlu suwe-suwe saiki, skalanya yang diperbesar. Kadang mek 3 detik, 4 detik. Lho gempa ki yo ngagetno ngono kuwi. Mosok eneng gempa kok rek. Gempa lembeng iki. Rek ngono kuwi. Salahe nek sing merem ngene kok. Bareng aku muni rek langsung jenggereng deh. Nang wae kudunge coklat. Wis ndoweh-ndoweh. Bapak Ibu, sing paling erek karo sampean sapa? Bojo to? Heeh, wong adoh ya kudu dipepet-pepetno ae. Apa maneh sik nganten nanyar janjine seia sekata sehati sejiwa sevisi semisi sehidup semati semboyane aku tahu apa yang ada di hatimu engkau pun tahu apa yang ada di hatiku sehingga aku tahu apa yang kau mau engkau pun tahu apa yang kau mau pret andai kau jadi bunga aku jadi kumbangnya andai kau jadi daun aku jadi tangkainya andai kau jadi langit, aku jadi bintangnya. Andai kau jadi laut, aku jadi ombaknya. Andai kau jadi api, aku jadi asapnya. Andai kau jadi bantal, aku jadi ilernya. Andai kau jadi hidung, aku jadi upelnya. Kaya-kaya mah pisah. Bojo lho bojo, paling erek karo sampean. Padahal nek sampean gelem mikir sing jernih. Bojo sampean gelem ngancani sampean, bojo sampean gelem lungguh jejer sampean, bojomu arep karo sampean, doyan karo sampean, kuwi mergo sampean sik urip. Ternyata cuma gelem ngancani sampean selama sampean sik urip. Begitu sampean mati, bojo sampean wis ora arep karo sampean. Wis moh ngancani sampean, wis ora doyan karo sampean.
Malah kadang-kadang ono bojo sek urip iki lho wis ora patek gelem wisan. Nggih. Enek wong lanange lungguh jejer bojone dhewe kudu ra kerasan. Lungguh jejer bojone dhewe kudu ra betah, kudu ngaleh. Tapi nek lungguh jejer rondo kok iso tumakninah. Khusyuk. Enek wong ndoprokno kono kalih. Kuwi padahal bojone sek urip wis ra patek gelem ngancani. Anak sampean sing sampean bandani ra karuan sampai entek atusan juta lek bandani anak kuwi gelem ngancani sampean, gelem turu jejer sampean, gelem ngomong-ngomongan ambek sampean, ya mergo sampean sik urip. Begitu sampean mati, anak sampean wis emoh ngancani sampean. Nggih napa mboten? Lha wong kadang-kadang wong tuane sik urip meger-meger lho, anake wis emoh. Ya perkara mbah apa ndek iki rumangsa oleh bagian ciut. Ya sing liyane ombo kok aku dikei ciut. Akhirnya moh marani wong tuane. Enten apa mboten ngoten niku? Enek wonge saiki lungguhe metungkruk lho wonge. Sapa neh jal dulur sampean, bateh sampean, keluarga sampean gelem ngancani sampean ya mergo sampean sik urip. Begitu sampean mati wis ora ana sing gelem ngancani sampean sitok-sitok. Nuwun sewu nggih. Ngapunten kula ngajine kalih cerita mawon nggih. Wong Pedan, wong Campurrejo, dulur-dulurku rungokno. Iki ana kabar sampean pun pireng napa dereng? Dereng, tak kandhani. Wong Pedan, wong Campurrejo, sampean kabeh iki nggih ape diguwakno kuburan. Masa lagi krungu ayu-ayu ning ngene apa dadi barang guaan ra suwe kok. Nggih sampean pun siap napa dereng? Nah sing jawab dereng ketoke didhisikno ketoke. Kabeh apa dadi barang guaan. Lih ora mek sing ndoprok nang ngisor tok kuwi sing nang dhuwur panggung iki apa dadi barang guaan kabeh. Kabeh. Lih. Sing ceramah yo iya. Tapi ketoke dhisik bulurah ketoke. Ngono, ala rasa wedi. Wong infone sing didhisikno sing lemu kok. Padha karo wong ngunduh pelem lho, ngunduh pelem. Sing kunting-kunting ya keri-keri. Sing gede-gede sekno kok. Salahe lemu. Tenang-tenang bulurang ini ki panjang umur insyaallah. Ngono. Leh, engko nek wis nang kono ora eneng sing gelem ngancani sampean. Satu-satunya yang siap ngancani sampean namung Gusti Allah. Allah siap ngancani sampean selamanya. Tapi ono syarate sampean kudu sregep zikir. Mulane zikir iki ketoke sepele tapi larang regane. Wong zikir kuwi kan nyambungno awak sing ape kentekan urip tumuju dateng Gusti Allah sing duwe urip. Dadi pas kula sampean ki ape kentekan urip nyambung nanggone sing duwe urip kan pas to kuwi. Bapak-bapak sampean misale bangun omah kentekan semen, pengen oleh semen, ngono ku sampean goleki bakul semen ta goleki bakul garam. Garam ya garam wis mulai rapatek beres iki. Ibu-ibu sampean mangan senengane kerupuk, lah kok kentekan kerupuk, pengen oleh kerupuk, goleki bakul kerupuk napa bakul triplek? Triplek. Wes pokoke mundak bengi mundak bento ketok iki. Bu sampean misale nyambel kali nyambel, lah kok kentekan lombok, pengen oleh lombok, sampean goleki bakul lombok atau bakul paku? Paku ya paku. Mundak nemen. Bapak-bapak sepurane sing doyan rokok
bar mangan kawecuten pengen rokokan, kentekan rokok, pengen oleh rokok, goleki bakul rokok atau bakul knalpot. Para bento-bento sedaya ingkang kula hormati, lha ngene lho, kek mangan kentekan kerupuk, pengen oleh kerupuk, goleki sing duwe bangun omah kentekan semen, pengen oleh semen, goleki sing duwe nyambel kentekan lombok, pengen oleh lombok, goleki sing duwe lah nek ape kentekan urip supaya urip terus kudu goleki sing duwe sapa? Gusti. Mulane wong dzikir niku urip terus. Kanjeng Nabi lek nggambarno masalul dzakiri wa ghairiz dzakiri kamasalil hayyi wal mayyiti. Perumpamaane wong sing dzikir karo sing ora dzikir kuwi gambarane kaya wong urip karo wong mati. Sing gelem dzikir urip, sing ora gelem dzikir mati. Ayo nyaut, sing gelem dzikir, sing ora gelem dzikir. Pisan kas, wong sing dzikir, wong sing ora dzikir. Ayo aku takok ibu-ibu, khusus ibu-ibu sing jawab, sampeyan milih sing urip atau milih sing mati, Bu? Seneng sing mati atau seneng sing urip? Nah, bapak-bapak sing urip sampean, Pak. Lho maksudku ngene, Bu, jajal sampean milih ndi? Enek wong lanang ganteng, bagus, gagah, gede, dhuwur, blengah-blengah, kuning kulite sauntu-untune. Ganteng tapi mati. Karo wong lanang cilik ndik metekel kuning jembure sambune tengi tapi urip. Milih sing ndi sampean? Ra milih. Ya ora payu kok. Kon milih kok. Tak ulangi. Milih sing urip. Wis tau senajan elek, ra apa-apa kena nggo seret-seretan. Lho. Udan-udanan kae lho, gentenge pecah bocor kae candak cek seret. Ayo menek lho ngono lho. Lenggi anteng nek mati nggo apa? Ya milih sing urip. Nek pengen urip dzikir, ra gelem dzikir mati. Nggih, ngene lho. Lah nek wis mati ora iso obah kok. Nek sik obahi berarti urip. Iki tak jelasno iki perkara enek sing ngomong obah-obah kuwi. Kuwi engko tekan ungkil-ungkil ngono barang. Ngene. Lha iki engko nek ora tak jelasno sampean ora iso bedakno ndi sing urip ndi sing mati. Wis ngene. Enek radio. Siji ya, enek radio loro wis. Sing siji dipetek tombol powere ka lho, cetek. Lah kok muni metu suarane, iki berarti radio mati ta urip? Urip. Lah sijine dipetek tombol powere niku cetek. Lah kok kemresek kae ora muni, berarti iki radio mati ta urip? Mati. Wis ana ati. Dipetek tombole nganggo iman. Ngopi, ngobrol perkara iman. Dipetek tombole ati wi cetek kok muni Allah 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 Allah. Ki berarti ati mati ta urip? Urip. Lah nek ati dipetek tombole nganggo iman cetek, lah kok kemresek kae ora, berarti ati mati. Mesti sampean bantah, lah kok ora ketara? Wong ya padha wae. Endi sing atine urip, endi sing atine mati? Wong ya padha jentat-jentite. Padha gelo-gelone. Lih, wong jenenge setrum kuwi pancen ra ketara. Tapi eneng setrum iki lho, ra ketara tapi iso geblakno wong. Sampe nek ra ngandel, eneng kabel listrik tegangan tinggi, keling-keling sak jempolan, ngelewer, jajal muten. Nah, ndang mut apa dilat kono pengen jeblos wis setrum ya ora ketok tapi kekuatannya luar biasa. Pancen ora ketok tapi punya kekuatan yang sangat dahsyat. Wis setrum apa? Ya intonasi dahsyat ceramah sing larang model ngene iki.
dahsyat yang ngono kuwi, mosok punya kekuatan yang sangat dahsyat. Ya bencong kuwi kok ya dahsyat ngono. Sampai mencolot kuwi. Salahe kuwi ge ngomong obah-obah jere. Mulane dhek tak kei contoh. Wis ngene wae sayang rungokno. Enek kabel loro ya, ngelewer. Kuwi sing siji ditokno nggone lampu, anyar lampune. Tek. Lah kok biar murup, wong kene nek ngarani mekan. Ngalah mekan ngono kok engkeem ile. Kene mekan to. Lah iya lah kok mekan to biar. Berarti ki nang strume urip. Lah terus enek kabel nglewer kuwi tokno nggone lampu klek. Lah kok mendrip-mendrip ae ora. Berarti ki ra enek setrume, mati. Nah, ana lambe ditokno setrum afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Berarti lambe urip kuwi. Sehat lambe ngono. Enek lambe dituki setrum afdhalul dzikri fa'lam lah kok ngowoh ae. Mendrip-mendrip ae ora. Berarti lambe. Mulai paham? Mulai paham? Enek lambe dituki setrum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Kok muni astagfirullahal azim. Ki lambe sehat, lambe urip kuwi. Dituki setrum istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Doweh. Lambe rusak kuwi. Lambe mati. Enek lambe dituki sallu ala nabi Muhammad. Kuwi lambe urip. Maka sing mangan kae mati kae lambene kae. Ae le. Lha wong kene lek petentengan nerangno lek kono kok ngene. Ayu ngragas. Gayane ditutupi. Ngono pengen langsing. Lha wong bengi-bengi gayemi terus. Rungokno wong pedan. Enek wong pedan. Para kisuk ditukal tangi langsung no jeding. Terus kok wudu yang nguyah sik kok. Nguyah awas-awas bareng nguyah lagek wudu ra cewek to piye? Ya cewek kok. Adus bior resik wudu pakaian rapi jerantal mangkat ning masjid. Ki berarti wong pedan mati ta urip? Urip. Terus enek wong pedan. Ya padha para kisuk. Dituki setrum bawanter. Iki wong pedan mati ta urip? Mosok mati iso kelon. Mati ta urip? Apane sing urip? Ya kuwi jenenge ketoke urip tapi mati. Lah diarani mati-mati nyatane wong sik riwariwi bendina. Mulane kuwi sing disebut batang mlaku-mlaku. Asli. Lho, ana wong sing disebut mautun fi hayatih. Wis diarani mati ing dalem uripe. Ketoke sik urip tapi sejatine wis. Muga-muga iki urip kabeh. Apane? Mulane zikir kuwi penting. Bu. Zikir kuwi sebutan. Wis gampangane nek cara wong pedan ngene. Wong Tapang, wong Campurrejo. Zikir ki nyebut. Lah kuwi, heeh. Kuwi zikir kuwi. Iso men mlebune swarga dhisik dhewe kuwi.
Nah wes zikir kuwi nyebut lah, wong nyebut mesti diperhatekno karo sing disebut. Kaya ngene lho misale iki kan meneng kabeh terus ana ibu-ibu siji sing nyebut jenengku Abah Anza, kuwi sing tak perhatekno yang sing nyeluk jenengku kuwi. Sing tak perhatekno yang sing nyebut, lah sing ra nyebut tak abaikan. Lah iyalah wong dia yang nyebut. Mulane ya nalikane wong-wong do turu bengi-bengi kuwi liyane do mlungker gayer-gayer kiyer-kiyer mabre iler jeketang kaya pindang dadi batang sama neng tangi terus nyebut Allahu Akbar. Iki sing duwe sebutan Allahu Akbar mesti merhatekno sampean. Gusti Allah merhatekno sampean, sampean sing diperhatekno wong sampean sing nyebut. Lah sing turu kae ya ora ngira digatekno. Sampean kan nyebut terus Allahu Akbar. Bismillah. Entul-entul jadi duli-guli kentut gobek-gobek cerekal Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli kentut gobek-gobek cerekalne Allahu Akbar. Entul-entul jadi duli-guli kentut gobek-gobek. Nek sampean lak nyebut terus to Allahu Akbar. Sup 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 Sami Allahu liman hamidah Rabbana lakal hamd. Allahu Akbar. Sup subhanallah. Sup. Sampeyan sing diperhatekno Gusti Allah, soalnya sing nyebut sampeyan. Sing liyane kae gak nyebut juga direken. Mulane sampean lek pengen terus diperhatekno Gusti Allah, sebut terus Gusti Allah. Sampean sholawatan ku ya nyebut Kanjeng, ya sing sering nyebut Kanjeng Nabi kuwi sing diperhatekno Kanjeng Nabi. Sok mben no akhirat sing paling cepet oleh perhatiane Kanjeng Nabi, oleh syafaat pembelaane Kanjeng Nabi, yo sing paling kathah le nyebut Kanjeng Nabi. Sing paling diperhatekno. Lho ngono kowe sholawatan kok ora muni kok mek tanganmu tok sing ngene. Lah kowe nek tangan nem tok sing enak ngene tapi lambene mramuni atine ora nyantol ya ora ditulis selawat ambek malaikat. Kuwi nang buku catatan amal lemi tulisane senam ngono. Halo? Sampeyan nyebut terus kok sampean diperhatekno. Wes paham? Senajan sampean ra ngerti artine, rapopo. Mengertimu kira penting. Sing penting sing mbok sebut iki wis ngerti. Nah, kadang gua alasan kok aku jane seneng melok zikiran, tapi aku ora ngerti artine lho. Rapopo kok sampean wong sing mimpin kadang-kadang ora ngerti. Sing mimpin iki kadang-kadang ora ngerti artine. Ya lek gayane tok kalungan sorban mbek gobek-gobek. Ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Artinya apa mbah? Mbuh ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya. Ya artinya apa tuh mbah? Raroh. Bismillahi masyaallah la yusrifu su'a illallah. Maknanya apa mbah? Dari raroh kok. Bismillahi masyaallah la yasukul khaira illallah. Raroh artine rapopo, sing penting mantep yakin kuwi bener kuwi apik. Lakoni wis. Ngecacah maca selawat iki. Sing nang mburiku selawatan iki rumangsamu ngerti artine kabeh. Ya gayane tok mbek kiyer-kiyer wahdina najasabini. Artinya apa? Bener. Nggih, rapopo kowe ora roh artine ndah rapopo. Terus kowe leh nyebut le selawatan. Rapopo. Le, wing kok rungokno to. Kebaikan-kebaikan akan didatangkan Allah untuk sampean. Padha karo ngene tak kai contoh. Sing penting sampean mantep, asyik, nikmat, seneng, enak. Wong tuwek-tuwek ge biyen kene serokalan. Kene jenenge lak serokalan to nek ngarani. Serokalan kuwi perkara ning asraqal badru alaina le wong ge biyen nek ngarani
serokalan nggih wong gek biyen nek serokalan to macane iki ya salah-salah sak tik ngono kae tapi atine nyambung nang gone Gusti Allah. Hoi wong serokalan kuwi lek wa muhayyan kasyam sining kamu artinya apa lek rarah tapi delok kayak asik kayak ngono asfaratan lailatun ngawelek-ngelek ora ngerti artine kuwi yakin mbok takoni ora ngerti artine tapi dia merasa asik bahkan dia iso nyambung ning Kanjeng Nabi rapopo tak kayak gambaran eneng cah nom-noman yo krungu lagu dangdut nih dia kan senengane lagu dangdut jenengin joget sampai mumet yes saking senenge gobios keringete ginjal mbek muser nek joget petok kancane ditakoni to ketok kancane mas jogete mas iya aku joget iya lagune apa no mas boh joget takoni lagune apa ora roh dek mas kuwi penyanyine sapa boh dek joget muser kiyer karo-karoan takoni lagune apa boh penyanyine sapa boh pokoke jog pokoke Saman dikir yo ngono. Saman dikir yo ngono. Ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah, ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah. Artinya apa, Mbak? Mbah, pokoke kok iso joget? Zikir. Jogete wis bar kok. Tapi sampean kan asik walaupun sampean ra roh artine. Ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah, ya Hafidhu ya Nasir ya Wakilu ya Allah, ya Hadi ya Alimu ya Khabiru ya Mubin. Artinya apa, Mbah? Pokoke sampean selawatan yang ngono. Ya Habibi ya arusal khafiq. Mbak, arusal khafiqah ini artinya apa toh, Mbak? Mbah, pokoke sholawat. Oke? Sholawat tenan sing model ngono ku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ashghini zalimin bizalim. Mbak, wa ashghini zalimin bidzalimin artinya apa toh? Mbah pokoke. Paham? Lho kok karo belajar kok suwe-suwe engko sampean ngerti artine. Takok Mbah Yai, takok sing ngerti-ngerti ngono engko suwe-suwe. Saiki seneng sik. Ngono lho maksudku, ora kok terus ra roh terus artine ya ora. Ngene iki ceramah ngene iki aja dipedhot-pedhot. Ngono sing rasane kan terus dipotong-potong. Lah ya ono ya ini kok dadi wong goblok terus berarti. Terima pokoknya dikir pokoknya sholawat raro artine. Lah kapan majune ya karo belajar terus ngajine terus. Ngono maksudnya aja dipotong-potong sik to. Wong nek ra seneng kan terus ngono dipotong ceramahe. Iki kiai model apa? Wong ora dirungokno utuh, rungokne utuh dhisik. Pokoke sholawat. Lho, padha karo ngene wis, ibu-ibu sepurane. Bapak Ibu sampean lek bengi-bengi garap PR karo bojo kuwi. Wis to cah cilik ben ra ngerti. Kowe kan modelem kan to kuwi. Kowe jajal ke takokno guru bahasa Indonesia sing paling canggih, apakah artinya Ra ngarah iso nerangno. Golekno kamus ra ngarah petuk apakah artinya Ra roh pokoke.
Lha kowe kuwi ndek kuwi artine apa kowe takokno guru bahasa Indonesia sing paling canggih. Ora ngarah roh artine. Ya ora roh kok pokoke. Ngaji ngene iki ya ngono enek pengajian budal ae, ngaji rutin budal ae. Takoni ngajine bab apa no? Mbah, pokoke. Kok neh ngaji. Iki wis bar kok sik Pokoke ngaji. Saman kok suwe-suwe paham sampean. Awale ya ora ngerti sik. Kayak rungokno kayak ngajine tekan bab apa? Oh, bab tayamum. Wis melok ae sampean. Urung ngerti sik ora apa-apa, pokoke ngaji. Wis. Engko ambek takok alon-alon. No. Lah terus Omam ndi to, engko tak ampiri tak critani dhewe. Aku tak nginep kono, engko tak critani sampai subuh piye. Wong pedani ra roh saiki hitungane iki per menit. Ngene. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Deh, iki penting Bapak Ibu, mergo kanggo nguripno ati zikir niku. Dawaul qulub allati tamut bi dzikril hayyil ladzi la yamut. Sampeyan ora ngerti ya wis pokoke mantuk-mantuk ngene. Obate ati sing mati kuwi nganggo zikir. Ngono Bu, lha iki penting lho, nguripno ati iki penting. Soale ngeten. Apa wae sing metu teko menungso kuwi sumbere teko jero. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa wae sing metu teko menungso, mbah kuwi ucapan, mbah kuwi tumindak, perbuatan, kuwi sumbere kon jero kene Bu. Nek sumbere kon jero iki apik, sing metu ya apik. Metu ucapan ya ucapan apik, metu perbuatan ya perbuatan apik, metu tingkah laku ya tingkah laku apik. Tapi nek sumbere tekan jero kene iki elek, metu apa wae ya elek, metu dadi ucapan ya ucapan elek, metu dadi perbuatan ya perbuatan elek, metu dadi tingkah laku ya tingkah laku elek, metu dadi penyono dugaan ya penyono elek, dugaan elek, prasangka elek, mergo sumbere tekan jero wis. Paham toh? Ya Allah ra nyaut tok. Ngene le, padha karo sing metu konggone cucuke ceret, kuwi apa sing dadi isine ceret. Semono uga sing metu teko cucukmu. Kuwi apa sing dadi isine atimu. Ya sepurane cucuke cara nggonku ya wis biasa ngomong ngono ku. Cara kene kasar nggih. Ya sepuntene, ngapunten wong kene halus, nek cara kene kan congor ya. Lah iya. Ngene le. Ra beda apa sing metu konggone cucuke ceret. Kuwi apa sing dadi isine ceret? Ceret kok jero isine teh, disuntek teko cucuke ya metu. Ceret kok jero isine jahe, disuntek teko cucuke metu. Ceret jero isine susu, disuntek teko cucuke metu. Nek susu mesti loro Bu. Lah nek mek sitok ya su ngono tok. Susu ki mesti loro. Susu loro. Nek siji, nek loro, nek telu. Mbok salahno ae. Ceret kapan jero isine dawet, disuntek kok cucuke ya metu. Ceret kok jero isine uyah, disuntek teko cucuke ya metu. Walaupun jaba tulisane teh manis, tapi jero isine uyah, disuntek metu uyah. Mulane sampean jangan mudah tertipu dengan tampilan luar. Tampilan luare apik, teh manis, lha wong jerone uyah. Ya tetep uyah, Mas. Jangan mudah tertipu. Tampilan luar perempuan. Apa maneh tampilan nonggone medsos, nonggone IG, nonggone Facebook, nonggone status, nonggone story. Editan. Iso mulus alus asline geribal-geribal. Aja gampang tertipu. Lho ngono sampean. Tampilan urung karuan.
angger wong sirahe diubel-ubel gombal mbok anggap seh lor atau seh kidul. Lah iya angger ndase diubel-ubel gombal mbok anggap ulama, berarti bojone mape ngedos kae dadi ulama kae. Ndase diubel-ubel gombal amuan. Halo atine piye metune kuwi dadine ngono lho Bu. Makane wau kula matur apa wae sing metu teko menungso iki sumbere teko jero. Nek sumbere kon jero apik metune apik, nek sumbere kon jero elek metune elek. Wong pedan sampean nek pas wae engke muni apa? Alhamdulillah, kuwi tandane sumbere kon jero apik. Atine sampean wis penuh zikir. Mulane begitu wahing ya, otomatis wis ora kathik di setting, ora kathik diatur, wong kuwi otomatis. Begitu alhamdulillah. Tapi nek atine kosong, ora enek zikire, metune ora karo-karuan kok. Ora metu zikire, wahinge mok didawakno tok. Kadang ana sing mek dibanterno tok. Ra metu zikire wong ra kulino. Malah eneng sing aneh kok wahinge iki. Tahu. Bakso. Aku berarti isine ati ya departemen perbadokan. Ini gampang kok ditenane. Bu. Sampeyan mlaku terus kesandung, cret. Sing diunekno apa? Astagfirullah, innalillah, ya Allah. Ya mergo isine jero kuwi zikir. Tapi kan ra kabeh ngono. Mlaku kesandung tambah sing metu kebun binatang. Le, kuwi ngene lho Bu, atine kula sampean iki sing nyambung karo Gusti. Lah ati ki ya sumbere iman, imane kula sampean kudu bersih. Mergo nek imane kotor, ra iso connect, ra iso sambung, ra iso tekan Gusti Allah. Allah ki maha suci, sing iso sambung ya mek sing resik-resik. Nek reget ra nyetrum. Mbah paham to ora diomongi ngene iki? Lho kok iso ge apa nek nyetrum jere? Astagfirullahaladzim. Deh aku nek petok wong ngono kuwi. Ketoke ayu tapi kok oon ngono. Wis ngene sayang, ngene waktune karek 5 menit. Kowe rasa rewel iki urun pira to jane? Ora urun kok rewel. Le ngene le. Wong niku nek atine iki wis apik, sembarange dadi apik. Tapi nek atine rusak, sembarang-barange dadi rusak. No ditambahi bae ngono lho, krungu. Bu. Ya Allah. Wong kuwi nek wis apik tenan. Lho ketekan barang elek lho. Ditampa kelawan apik. Ini ki gunane akhlak sing dadi misi utama diutuse Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi diutus kanggo nyempurnakno akhlak. Niki wong nek wis apik akhlake, atine, rungokno. Kuwi ketekan barang elek. Barang elek wis sing dadi apik, ora kok wong sing dadi elek. Nek ra dikei contoh ya ora paham. Ana barang pateng selengkrah ra karo-karuan, wesi pateng selengkrah, kayu pateng selengkrah, koral pateng selengkrah, semen, pasir pateng selengkrah, elek ra karo-karuan. Lho iki kecekel tangane tukang bangunan iso dadi gedung sing kokoh, mewah, megah. Nggih napa nggih? Mergo tukange duwe dandan, duwe karep apik, pengen dandan-dandan apik. Sik ra cetone. Ya Allah, eneng HP lho legrek ra kena diapa-apakno. Iki kecekel tangane tukang servis HP iso dadi HP kena dienggo.
sik ra cetone. Eneng glepung pating slengkrah morat marit, eneng kacang ijo godhokan morat marit, eneng wijen morat marit. Kecekel tangane wong sing pinter gawe jajan dadi apa? Badokan yo langsung nyaut. Ana bocah ki nakal ra karuan, nyolongan. Jambui rasa diundoh, rasa dirok, liwati ngisore tok rontok kabeh. Saking nakale. Lho ngono ku disetorno omahe kiai pondok rasuwe dadi apik kok cahe. Mergo apa? Didandani duwe karep dandan apik. Mulane ngapunten wong niku nek atine wis kadung apik ra kenek dielek-elek. Dielek-elek kaya apa? Tetep apik mergo asline. Lah wong elek diapik-apikno kaya apa? Tetep elek mergo asline. Padha karo wong kuning iki lho, mbok delokno ireng karo wong sak desa, direng-irengno wong sak desa, tetep kuning mergo asline. Nah wong ireng iki mbok dilem karo wong sak desa, "Mbak, zaman kuning, Mbak, zaman kuning, Mbak, zaman kuning," tetep jliteng. Wong asline ireng. Paham toh? Ya Allah, kok angel men ra nyaut paham. Mulane wong iki nek elek, mbok apik-apikno kaya apa, ora ngarah dadi apik. Dilem-lem, dijunjung-junjung, ora ngira dadi apik. Ora ngandel, ene wong gendeng, keleleran pinggir dalan sing nguduh gondal gandul kali. Kan nang pacaki model kiai. Wis dusi nggone sorban, terus ndase ubel-ubel. Gawane tasbih, nggone jubah. Ra eneng wong sing nganggep kiai. Ya ra eneng wong kudu nyucup tangane. Ya tambah nemen bentone. Wong asline wong gendeng. Senajan mbok pacaki model kiai, jubahan, sorbane ombo kaya Batman. Kayak tasbih sing sak kepel-kepel klopo direntengi. Ora enek wong nganggep kiai. Ya tambah nemen gendenge wong asline gendeng. Tapi wong kuwi nek asli kiai, wis to ora usah aneh-aneh, tampilane rasa aneh-aneh macake biasa. Nah yo nggo royokan kok. Nggih. Lha wong kene asli lurah. Yo tanda tangannya yo payu, mbok tampilane biasa, misalnya Bu Lurah iki tampilane pas nganggo daster, jilbaban dasteran ning dalem pas nyantai. Ini wong butuh tanda tangan yo tetep eret-eret cetok ngono. Mbok enek wong nganggo seragam melintil ndekne dudu lurah, ya ora payu tanda tangane, setempele ya ora payu ngono lho. Mbok paham mbok ora ngene iki. Kok angel men diterangno. Mulane wong nek wis apik tenane ra kenek dielek-elek. Mbok elek-elek ra ngarah berubah. Wong apik kaya segara. Segara ya cemplungi batang macem-macem. Ra ngira segara dadi basen. Cemplungi batang sing batang luwak, batang asu, batang garangan, batang apa. Ra ngira dadi basen segara kuwi. Lah nek wong elek kaya peceren, kurang jero kaya sapi teng. Gebyur minyak wangi ya tetep basen. Wis muga-muga paham. Mulane ya wong kuwi astagfirullahaladzim, wong nek wis apik ora kenek dielek-elek. Mbok dielek-elek kaya apa ora ngarah mangkel. Wong apik kuwi wong nek atine apik. Lih mbah wedok nek cara kene nyeluke piye mbah wedok ki? Heh? Apik kuwi rasa kemenyek yang muti. Allah yang muti kemana? Ngasak. Yang muti ngasak. Kamu di rumah yang muti mau mbedeti iwak. Yang muti ya. Nggonku ya sampe saiki ya Mbah Dok biasa. Mbah Dok kadang ya doe. Lha lapo isin kula sampean asline wong desa wong kene iki gebien basane ya Mbah Dok. Doe nggih to? Lha kene apa atik isin? Buke ya buke rasa katik mama meme karak. Engkek mama buke yo buke ngene lho. Papamu di mana? Papamu ning Pali Teletong ngono.
rasa hengkek. Guys, eneng badok ya, eneng badok. Esuk-esuk no pawon masak ile, dhek ndek putune lagi belajar ngomong, temek, terus mbah doke dielek-elek. Badok ayek, apa etek? Badok ayek, apa etek? Mosok ngene iki putune terus ditapuk parut lambene. Ra ngira wong atine apik, tambah guyu. Nah putune dikudang-kudang, putuku pinter, iya nak ya, badok ayak ya nak ya, badok apa etek, badok apa etek. Wong atine wis apik, dilokno tepak kethek iki ra muring-muring. Le uangnya dilokno kok terus ngamuk-ngamuk, kayak berarti ya elek tenan. Mbok paham mbah ora? Kowe kok sik bayangno Pak Tek iki bayangno. Yo cah cilik to, Bu. Ya tunggale Mbah Nang yo jenenge Mbah Nang ambek putu ya mesti sayang kok, kecuali nek Mbah Nange ra normal. Dia putu lagi putu anyaran, putu pertama, putu mbarep neng lanang pisan, banggane ra karuan to. Gendong terus nanti digawa. Sore-sore iki digendongno pundak ngene, jak mlaku lah kok curowos diuyoi. Mosok ngene iki putune dibanting. Ora tambah dikudang, putuku kok pinter ya, kok roh nek mbak nange rong adus. Mbae didusi ya, Jong ya. Diuyoi lho, dianggap didusi. Wong ati apik. Tapi hati nek kadung rusak. Aja kok sampai dielek-elek. Eneng wong guyu lho jarene ngenyek. Padahal dijak guyu tenan. Tapi mergo atine dhek elek. Eneng wong ngejak guyu lho dhek iso mangkel jare. Apa celemar lambene tak untir pisan. Celemar. Padahal kaya niat ngejak guyu tenan kae. Atine elek. Lho mlaku simpangan ambek wong dilirik iso ngamuk kowe apa wae lirak-lirik culek matanem pisan. Padahal sing lirik ki asli wonge kero. Lah wong kero ngelirik ra ngelirik kan yo ngene to. Lha tapi mergo atine wis kadung rusak. Iki pentinge dandani ati. Lho kok iso penting dandani ati? Lho wong menungso e karek atine. Allahumma sholli ala Muhammad. Ukurane menungso niku atine. Kapan atine apik, menungsane dadi apik. Kapan atine rusak, menungsane ya dadi. Padahal nek diurut munggah, nek menungsane apik, donyane apik. Lek menungsane rusak, donyane ya dadi. Lho ngono lho Bu urutane. Wong Gusti Allah gawe donya iki kanggo menungso. Mulane wateke donya kuwi ngetutno menungso. Titeni to, nek menungsane apik engko wateke donya apik. Lek menungsane rusak, wateke donya ya melok. Wong gek biyen ki apian. Mulane donya biyen ki apian. Saya sudah menengeri wong biyen ki sopan-sopan modele, jenenge unggah-ungguh tata krama adab itu betul-betul dipakai. Biyen ya, ene wong lungguh ngene iki, melaku lewat ngarepe. Ora kok ndangak ngene, bungkuk. Amit nggih, amit nuwun sewu nggih. Ngene sing geknane jere Trans 7 feodalisme perbudakan kae le. Koplak. Wong diulangi adab tata krama kok feodalisme. Wong ora ngerti unggah-ungguh, ora ngerti tata krama. Apa pengen kaya sing model ngono kae? No sekolahan murid nantang gurune. Ngono kae, murid sak kelas ngeruyuk gurune model ngono kae. Ngisin-ngisini wong. Ijen polisi, Babinsa, Babin Kamtipmas. Orang tahu enek tawuran antar santri pondok pesantren. Orang tahu, sampean tahu nangkep tawuran antar grup hadroh. Mulai sawat-sawatan terbang, teman-teman berkat, ora eneng. Ngono, santri iki gak pernah bikin rusuh di negeri ini, ndak pernah.
Kemarin demone tertib, malah iso dadi contoh demo paling apik, paling tertib, paling demokratis. Ya demone santri kuwi. Kandhane kok. Lha wong gek biyene adabe dienggo tenan. Mlaku nang ngarepe wong, amit. Nah, saiki ora, saiki mencolot karo ngentut pret ngono. Gek biyen numpak peda, kan sik arang-arang peda motor, ya peda ontel kuwi. Numpak peda, ungkil klinting. Terus enek wong lungguh-lungguh, anjlok. Nggih napa mboten? Jeluk medun, dituntun. Amit nggih, ngene. Amit, kowe nek wis kliwat lagi jelek, celingkrik, ketuil, klinting. Sopan wong gek biyen. Mulane donya biyen ya sopan. Rungokno to sayang. Mergo wong gek biyen apian. Donyane apian. Pedan, tapang, campur rejo ki langganan banjir. Ket gek biyen. Wis ta rungokno sik. Alah aku tau bluron tok kene. Banjir gek biyen ambek banjir saiki beda. Lek banjir gek biyen iki modele ra patek ngrusak. Nggen kula nggih gelek banjir padha wae. Nek kene banjir gedhe kan mlayune rono. Tok nggonku kono lho. Nggen kula nggih langganan banjir, tapi banjir gek biyen iki ra patek ngrusak. Sawah iki kelem sampai 3 dina 4 dina. Ya sik tetep panen ra patek ngrusak. Mergo wonge apian banjir ya apian kaya mek dolan ngono ae. Kon nek wis bar kepentingane muleh ora patek ngrusak. Lha wong saiki ndelodok-ndelodok banjire melok, ndelodok kadung teko kae bandang kae. Pari kentir, sapi kentir, raja kaya kentir, bondo donya kentir, omah kentir, sak wong-wonge kentir. Nggih, iki nek morale menungso tambah rusak, atine tambah rusak, akhlake tambah rusak, ra kena didandani, sing teko ra trimo banjir biasa, langsung ratune sing mara. Jenenge Al Mukarramah Nyai Sunami radhiyallahu anha. Wedok kok nek lanang ya Sunomo. Terusno ki nyo akhlake menungso ki nang tambah rusak. Terusno nek ora ngandel ajur apa maneh sing pinggir gawan ngene iki. Leh, aku ora meden-medeni. Mulane kena apa sampean kok didelek pinggir gawan? Bu. Sampean sik eling to ra wong gek biyen gentenan ambek tangga ki biasa jenenge gotong royong tenanan gek biyen. Asli dandan omah ya kabeh melok sengkut tok gek biyen. Apa jenenge? Sayan gek biyen. Dandan omah lho kabeh melok saya. Sayan sengkut tenan kuwi gek biyen. Saiki ngopai. Lho nggih napa mboten? Wis jenenge nilai persaudaraan kerukunan wis mulai berkurang. Bu, sampean gek biyen ya, ape adang ngono ya kentekan lombok, kentekan brambang. Njaluk tangga biasa kok. Yu, wis ndek brambang yu. Iki pakane iki le njaluk jangan. Lah brambangku entek to yu, sik to ora? Le nang rene ta? Ngono. Biasa gek biyen. Saiki tuku. Ya to ora? Ojo dipikir, jangan dipikir kalau dulu nggak ada gempa. Dulu juga sering terjadi gempa, sampai ono primbone kok. Gempa zaman dulu itu malah durasinya lama, suwe kadang-kadang. Omahku sek kayu bu, lampu gantungi sampai obah-obah. Lindu wong gek biyen nek ngarani lindu. Matur suwun mbok elingno. Lih, gek biyen yo gelek lindu. Aja mbok anggap ora tau lho, gek biyen yo gelek. Omah sek kayu, sampai lampu ki lampu apa to jenenge kuwi. Halah Petromak ki dijumet nek wayah riyaya tok wi ambek poso. Sing untiran wi le. Nggih, oblek kan sing nang ngisor kuwi to. Sing gantung teplok. Ya kuwi kuwi obah-obah ngene sampai suwe. Jenenge ompreng wajane klontang obah-obah. Omah yo kriet.
tapi ora patek ngerusak. Jadi gempa zaman biyen iki apian kalem, dadi kaya mek bandul wong ngono ae. Ora patek ngerusak apa wonge apian, gempane apian. Ngono terus sesuk terus petok kancane cerita, "Mbak, kowe gek bengi krasa ta ora no?" "Ya je, aku pas nembayang kok biyut-biyut." Seeling to ora sampean? Seeling to? Wonge apian, gempane apian. Lha wong saiki do pencilaan. Gempane ya melok pencila. Ra perlu suwe-suwe saiki, skalanya yang diperbesar. Kadang mek 3 detik, 4 detik. Lho gempa ki yo ngagetno ngono kuwi. Mosok eneng gempa kok rek. Gempa lembeng iki. Rek ngono kuwi. Salahe nek sing merem ngene kok. Bareng aku muni rek langsung jenggereng deh. Nang wae kudunge coklat. Wis ndoweh-ndoweh. Saiki gempa kadang-kadang mek alah hitungan detik bangunan roboh semua, hancur lebur, luluh lantak. Wonge pencilaan gempane melok pencila. Wis sing tuwek-tuwek insyaallah sing sepuh-sepuh niku niteni wong biyen ki sregep-sregep no langgar, sregep-sregep no masjid. Iki zamane bapak-bapak ini, zamane bapak-bapak niki. Alah iki potongan iki mantan turu langgar ki biyen. Iki le ketara iki wong loro iki turu langgar iki ki biyen. Ki bareng sek menangi turu langgar iki. Nek iki ra menangi iki cala gegeapan. Niki jenengan biyen tak sering turu langgar to. Alah adek ra ngaku le. Aku bereng, aku menangi. Rungono to. Deh, wong gek biyen ki sregep-sregep no langgar, no masjid. Langgar sik elek-elek, masjid sik cilik-cilik, tapi isine bek nek wayah jamaah. Wonge sregep-sregep, rong eneng listrik. Wong simoy rong eneng apa maneh pedan. Ya ora ngenyek kok. Dhisik nggonku ambek kene, wek. Kene neng listrik lho lagi ge apaan. Tek ra ngaku wae. Le, ngapunten, urung enek listrik, urung enek masjid iki, urung enek sound system sing enak kaya ngene iki apa maneh sound horrib. Ra enek, sik nganggo speaker wong GP nek ngarani corongan. Ya to cara kene corongan to. Heeh, corongan. To wawi le nganggo corongan. Dan apa maneh hakine wis apentek ngono kae. Bindeng-bindeng kae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi iki wong no langgar, wong no masjid disergep-sergep kok jamaahe. Mulane yo gek biyen bareng asar nang udan. Dres. Bareng asar ki udan dres. Terus enek azan maghrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Terang kok udane. Modele kaya ngekeki kesempatan wong-wong sing kulino no masjid, wong-wong sing kulino jamaah no langgar. Ngono. Dadi udan biyen nek krungu azan, sungkan dhek. Leren-leren. Iki wong pedan ape jamaah. Leren sik, iki wong pedan do ape no langgar, do ape no masjid. Engko nek wong-wong wis do budal no langgar no masjid, jamaah kae udan neh. Engko azan isya terang neh, ki biyen ngono modele. Nah, saiki masjid kok gedhi apik-apik, sone banter-banteran. Tapi wong-wong do aras-arasen jamaah. Barasar udan ana adzan maghrib tambah deres jerene udan ngene lho aku lereno wong pedan ya ora sing jamaah ge apa mandek getno ae le kesuwen nek perlu barengi angin barengi bledek nanti was terang wong-wong ya ora sing jamaah nang masjid tok asli kuwi. Jadi nek wonge apik donyane ya dadi apik. Wonge rusak donyane dadi umpamane jeneng rusak apa-apa ki menungso, dudu kewan liyane. Dhaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Delok to sing rusak apa-apa menungso.
Pitike ngrusak sak pira, wong pitike panganane ya pokoke jagung, kacang ijo, kedele, beras. Lah nek wong pedan, beras dipangan, jagung dipangan, dele dipangan, kacang ijo dipangan, sak pitike dimplok. Wedhus iki panganane ya bayem, tanduran. Lah nek menungso bayem dipangan, tanduran dipangan, sak wedhus-wedhuse itu. Lha nggih napa mboten? Lek wedhus sing ngrusak tanduran paling sak tekem rong tekem. Tapi lek menungso mbok tanduran pirang-pirang hektar iso entek dirusak menungso. Watu pirang-pirang gunung entek dikrikiti menungso. Niki watu rengel iki wis entek. Lho nggih napa mboten? Sing ngrikiti ya wong pedan. Ya wong nggonku bereng. Wong nggonku kan tuku. Sing ngentekno kan wong kene. Sapentek iki watu rengel iki wis sapentek. Delok engkas ngrabakan kae leter delok engkas. Ngandel to kowe ngandel. Menungso kene wis kadung rusak ya Allah. Bu. Wong ambek kucing iki jane celutak endi to? Celutak endi? Ya celutak wong, tapi wong jenengane lali duwe pindang dicolong kucinge mbok elokno. Kucing celutak ambek ditutuki uleg-uleg. Ya kucinge mlayu sedelo terus melengak, ya celutak kowe to, Bu. Pangananku mek iwak tok. Lah kowe apa sing ora mbok emplok? Aku ngomong meh 2 jam lera ngombe blas. Lah urung ngombe wis mbok lokno kok. Wong iki nggo pameran asline. Nemen to iki garinge. Rumangsane. Lah menungso kuwi moh telat. Kowe ora melok duwe ana awakno. Lah menungso kuwi sing dadi ukuran atine. Mulane Kanjeng Nabi diutusi misi utamane dandani akhlak. Ngono lho. Aku seneng aku di aturi apa dulur-dulur ndiki jenenge pedan campur rejo ngadakno pengajian ngene iki seneng aku ket biyen aku sik cilik kene iki wis gelek nggon pengajian aku tau ndelok ana kene kae mbah sapa kae sing pengajian sik ndelok aku ket biyen aku ket biyen sik ndelok aku lah sok ben aku sing ngono kae ngono aku lah kok saiki tenan to mu cita-cita ki yo ngono to yo apa trimo ndelok sok ben aku sing didelok ngono kok bahasane wong kipen nek ndelok pengajian ngono to asline ya ora ndelok Bu kuwi ngaji yo ningali yo mirengno yo merhatekno no ki biyen kene pengajian aku dal numpak perahu sik cilik aku sakarepem ketun aku wis ya wis ngono ae wis lho iki lenek wis mbok dandani apik tenan kok kabeh lakone sampean dadi apik wong motore ibadah kuwi gerakane motor penggerak iku ya iman, motor penggerak iku ya ati. Insyaallah kok kapan-kapan aku lek diundang neh tak terangno. Sapa ngomong larang-larang? Kowe nek pengen murah njaluk ceramah bojo 6 milih. Wong ki wis apa neh? Sarung ya wis, Mbah jenengan tak paringi sarung, Mbah. Nggih. Ten mriku mawon tapi nyuwun mike aku nggih tak paringi soalnya jenengan paling semangat ngajine Mas paringi mik kalau ada yang wireless Mas ada yang wireless Mas ana sing wireless mboten oh mboten enten ya wis gak apa-apa monggo Mbah raji mriki kabele sing panjang ten mriku mawon kersane diterne kalih panitia lah pun mriki kepetel mangke jenengan pun jumeneng nggih jumeneng jenengan jumeneng niku ngadeg
Ayo salam riyen, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim alaih. Asmane sinten? Widyati. Widyati. Nggih. Daleme pundi? Rengel. Desa Rengel. Nggih. Jenengan rawuh mriki kalih sinten? Rombongan. Nitih napa? Nun. Numpak apa? Kok apa sepak? Oh, numpak kol tepak. Nggih. Bayar napa mboten? Mboten. Gratis. Nggih. Ya wis berarti aku rasa nyangoni. Bayar 10.000, Dik. Lho wau terusé gratis. Bayar 10.000. Malah bayar. Guyan, Dik, guyan. Oh, nggih pun. Nggih. Bayar 10.000. Nggih. Sak tepak diiseni tiyang pinten niku? Yang selangkung. Selangkung. Yang dosa mau. Kalih dosa. Yang dosa. Iki sing pas sandinge Yang dosa. Ikan dosa. Nggih. Sing pas sandinge jenengan niki sinten niki? Mbak Atis. Napane jenengan? Ponaan. Oh, ponakan. Nggih. Ponaan. Jenengan putrane pinten? 3. 3. Bapake tasik sugeng. Tasik. Niki wau pamit mboten? Nggih. Pripun le pamit? Pak, Bapak Injil, kula badhe menengaken sawatan. Mandi tepedhan. Cinta Pak Panjae. Oh, dadi lek nyeluk Bapak Izun. Nggih. Kula badhe ngaji kali selawatan ten Nggih. Tenan. Nggih. Anwar Zahid. Nggih. Terus bapake sanjang pripun? Iya, gak apa-apa, hati-hati ya. Masya Allah. Apa Pak Panjae diujungna selamat. Dono akhirat. Amin. Lho kuwi bener. Nggih. Salim to ora karo bapake mau? Pas Salim. cium tangan. Nggih. Ngene. Tenan. Nggih, saestu. Engko nek ndugi keng mriki nggih ngoten meleh. Nggih. Heeh. Kalau Pun. Pak Panjae nggih salim pemain. Mangke riyen. Nggih. Sing masakne bapake sinten nek ten griya? Nggih dalem. Oh, jenengan piyambak. Nggih. Putrane pun keluarga sedaya. Sampun setunggalé kapundhut. Oh, Masya Allah, Nggih. dadi celengan. Terus apa kuwi jenenge jenengan sakniki ten griya kalih bapake mawon? Nggih, piyambakan. Kalih bapake mawon. Nggih. Lha mboten kalih anake. Mboten. Pundi kalih bakunge nggih gandengan. Nggih. Krungu kowe, krungu. Lha kowe kok sing kursi kurang terus ambek bojomu. Wong iki lho gandengan terus. Pak Ejun, apa to Mak Ejun? Wah, nggih tak atur laras niku Lho, leres. Laras nggih. Sembarep namine Yula ini. Nah, panggilane Yul, Nggih. Mak Ejul. Pak Yul. Ya, ngene iki sampean aku ambek kowe matine dhisik endi. Jenengan mau nderek sholawatan. Nggih. Pun sakniki sholawatan riyen sak Nggih. sagete. Aku pengen pujian sih. Pujian sing ten ngene langgar-langgar niku lho nek baradan saged mboten? Mboten. Kok pujane kelanggar salat tuwa. Ya wis pun sak kerep Nggih. jenengan pun monggo. Nggih. Ayo pun, Dang. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Sholatu wa salamu wa ala toha rasulillah. Sholatu wa salamu wa ala yasin kabibillah. Kawasan Nabi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujaibillah bi ali batriya Allah. Pun tepuk tangan, Masya Allah. Mbak jenengan yuswane pinten? Salam. Yuswane pinten? Umur. Kepidak. Pinten? Kepidak. Swidak piro? Tidak gansal.
Lho, suarane lho sek Sewidak cemeng. gangsal punan. Suarane lek sek cemeng klingene kaya ngono. Bapake niku mboten nyambun pun sepuh. Umure 75. Kula jeneng rumah tangga nak nemen damel. Merdamele napa jenengan? Rumah tangga. Rumah Derek. tangga, nggih, Nggih, nggih. sabutan. Ya Allah. Nggih. Iki lek umure 75 suarane sik kaya ngono Nggih. cemeng kling. Kowe paling sok men 50 wis ngene kok. Nggih. Nada tinggi lho suarane. Nggih. Masya Allah Masya tenan bae. Allah. Nggih. Top. Nyuwun sarung mboten? Nggih. Ngertos sarunge cap apa? Tang mangga. Bae aja Bae, tahu cap sarung mangga. cap mangga. Kula paringi sing enten fotone kula. Nggih, matur suwun. Jenenge Anza Series. Padha Nah, ngakno. Gorene saya tak dudone. Nah niki produk sarung mangga sing motive batik Nusantara. Murane boxnya warna merah putih. Ini nasionalis. Ini batik Anza Series. Ini ono tulisannya Anza Series dan ada fotonya aku. Fotonya comel. Maksudnya comel ki cowok melas. Anza Series. Nah, iki sarunge batik. Keren. Pakai cowok bisa, pakai cewek bisa. Nih, paringno bae. Kok damel napa sarunge mangke? Kangge mondok putu kula. Ya Allah, mboten diparingi mboten paringi Pak Iyun. Pak Ibu sampun gadah kathah. Tak pikir tonggo kemulan sampai Pak Iyul. Betul menapa laras ngeten lho nggih. Kangge kumpulan makin papan hanyep. Paringne. Baik. Samune pundi Pak Jus? Kangge Pak montor mangke. Nggih mangke riyen, mangke tak sangoni niku ditampi riyen. Pun. Sakniki kata-kata sik kalih nyepengi sarung. Sarungnya diasto. Nah, sarung mangga ya kata-kata ya. Sarung mangcap mangga. Ya gak sadon. Lha mbok piye kok sarung mangga, ayo. Sarung mangga. Anti suwek, anti bedah, anti jebol. Anti coba asani jebol. Pun, niku. Ya. Nggih, niki wau mbayare pinten? 10.000. Nggih. Nah, nggih kula paringi. Abang-abang Gus. Kangge blonjo mangke teng griya kali bapake. Kangge blonjo. Blonjo napa? Nggih blonjone bapake sekare pindang. Pindang. Nggih. Terus napa meleh? Kerupuk. Kerupuk, terus Kan asem terong. pindang, kerupuk, jangan asem terong. Nggih. Malah lempok niku malane. Empuk wis. Lah terong marai lempok. Gejoh terong terus ya lemes. Tapi senengane niku. Nggih. Wis jangan asem terong, Terong, pindang, dan kerupuk, sambele sambel gerak. Gerak. Nggih. Tenan Nggih. kuwi wis. Niku entek pira iku totale berarti? Betari tangkon engko wau terate 200. Akeh. Wong jangan asem terong, pindang, kerupuk kok 300 kaken. Tekan dosa. Pinten? Tekan 50.000 tekanku. Gula, LPG, beras. Nah, kuwi 50.000 tekan gula, LPG, beras. Gulane pira gulane? 1 kilo. 1 kilo regane Tak kilo 5.000. 15 berarti sudah 5. Nggih. Terus LPG pira? 24. 22 berarti sudah 5 ambek 22 77. Berase sak-sake 140. Total pinten berarti? Sak-sake 10 kilo 140. Terus karo Terus napa niku napa pindange 6.000. Teronge 2.000. nggih wis. Berarti totale Tukak pintene Bu. Nyantung ya, Mbak. 130. Nggih, mboten menapa. 200 cekap 200. Tekap. Iki 100.
200. Nih 200. Sik tak tambahi 300. Pak Lurah mboten nambahi, Pak Lurah, mboten sangoni. Ayo. Pak Lurah. Duit to ora? Bu Lurah. Bu Lurah, nggih, Bu Lurah. Paringi Bu Lurah, iki dongane mandi Bu Lurah. Nggih, mangke dudukengaken Bu Lurah. Kene. Tenang Bu Lurah dompete kandel. Nggih. Niki diparingi Bu Lurah 300. Matur suwun Bu Lurah. Dongakne Bu Nggih, Lurah. kok dongaken benjing. Sik dongakne Bu Lurah, dongakne. Lih, sik to. Sik Mas. Bu Lurah dongakne Bu Lurah. Bu Lurah benjing kadah tak karep malih, kok dongaken rakyate nderek malih. Nggih, kok paringi sehat, paringi panjang umur, kok paringi banyak rezeki, turah-turah, maringi Gusti Allah. Wes 100.000 akeh mendongane. Piro kuwi totale kuwi piro kuwi? Hah? 400. Tak jangkepi dadi 500. Nggih, matur suwun. Yes. Tapi solawatan nyanyi saudara. Nyanyi napa? Mboten saged. Ya wis ra sida tak tambahi kok. Nyanyi bebek sekali. Ya jajal gak apa-apa bebek adus sekali. Aku tambah seneng kuwi. Ayo. 1 2 3. Bebek adus kali. Nyutuki saben wangi. Bapak mundhut roti. Cah pinter diparingi. Iming-iming aku duwe roti mari rasane lagi sapa bisa nangis karo guyu tak opahi roti mari telu. Le. Aku duwe prau cilik tak deke ing banyu bisa gede jadi tukang prau bayarane 108. Alhamdulillah. Ya Allah 108 kene balik berarti Rasido 500. Rasido 500. Alhamdulillah. Ya Allah, aku asline kangen lho lagu-lagu model kaya ngene iki. Iki pejaan lagu lawas. Nggih. Nggih. Wangen Lawas. aku kodok ngorek Pinggir kali. teo teblung bocah pinter njaluk. Njaluk dadi pun jodoh. nggih pun wis lha ngene iki nek wong sing ra seneng dipotong itu ceramah apaan pengajian model apa padahal ngajine kan wis bar mang. Ngene wae, Bun. Lah tapi wong sing ra seneng kan dipotong sing didelok kan iki tok. Sallallahu ala Muhammad. Nggih sampun. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Maayul. Sallallahu alaihi wasallam. Maayul. Sampun Sampun. nggih niki yotrane gang 100. Amin. Nggih, pun. Jenengan kudu-kuduaken sehat. Amin. Laras nangke nek kondok paringi dugi daleme jenengan. Amin. Nggih. Masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma sholli ala Muhammad. Masya Allah. Tenan kok lho. Hitung kuwi, nanti singgahno. Wes. Tenan kok. Wes jam 12.
Sampun nate kok kersane. Ya sana anak kowe rene, sampean sini nak, sini nak. Sini, sini. Nggih. Anak-anak. Rene, iki rengel to iki rombongan iki. Sing biasa numpak tepak tok endi-endi to. Leh, hafal aku. Kene nggih. Salam sik nak, salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten? Ainul Yakin. Panggilane? Ainul. Ainul. Daleme pundi? Desa sebelah Ngadirejo. Oh, Ngadirejo. Ainul mriki kalih sinten? Kalih bapak. Ibu nderek mboten? Derek. Kalih bapak kalih ibu. Nggih. Berarti sak sepeda ditumpaki wong telu. Nggih. Saman dicepetno tengah. Nggih. Saman gak duwe adik? Mboten. Mboten. Pengen adik mboten? Mboten. Kakak enggak ada kakak? Ndak. Kakak yang enggak punya? Berarti mek satu tok sampean? Nggih. Ya ora penak dhewean. Sekolahnya kelas pinten nak? Kelas gangsal. SD napa MI? MI. Ya sampean nek bar kelas 6 lulus pengen mondok napa mboten? Pengen di MTS. MTS, tapi kalian mondok ya? Nggih. Sekolahnya MTS, kalian mondok. Ben pinter ngaji. Cita-citane apa, Ainul? Penyanyi religi. Wih. Tepuk tangan ya. Cocok iki pengen jadi penyanyi religi. Ya mungkin niku ya bagian dari dakwah kok. Dakwah elingno nganu kok. Saman saged nyanyi berarti? Saged. Sing ngulangi sinten? Bapak. Bapaknya pinter nyanyi? Sedikit. Sedikit. Penak ndi lek nyanyi? Ainul karo bapak nek nyanyi penak ndi? Kula. Oh, bapaknya ra penak kok ngulangi. Ya Allah. Nggih. Ainul, nek ngaji ten pundi nak nek ngaji? Ten TPQ. Ten TPQ. Sampun dugi Quran apa dereng nek ngaji? Sampun. Jus pinten? Jus 30. Loh. Berarti jus 30, jus 23, 24, 25 sampun? Dari belakang. Ya. Dari belakang. Berarti 30 terus 29. Ya. Cah cilik bulurah. Lah nek sing jawab bulurah ngono ya tak sengkrong ambek aku kok. Wong sing jawab cah cilik kok pinter, pinter sampean mondok iso dadi penyanyi religi. Ibuke nderek sing niku ibuke sing pundi ibuke? Oh sing niku cerewet mboten ibuke? Mboten. Nek ayahe bapake kereng to ora? Mboten. Mboten wis pinter iki. Sampeyan sing pinter nggih? Nggih. Iki berarti apa nyanyi? Nggih. Judulnya apa? Sebujur bangkai. Ndi? Bangkaine ndi bangkaine? Ndek goleki sing nang nggur iki bangkaine sing ndi? Sebujur bangkai. Ayo rontok maju nak. Liyane meneng aja enek sing cemluwit. Ayo. Cah cilik lho iki. Ayo. Badan pun tak berharga, sesaat ditinggal nyawa. Anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasa dipendam. Liane meneng ojo resek terus nak terus. Secepatnya jasa dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja ini bangkai tak berguna. Dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih, kini harus berpindah terkubur dalam
bumi. Ya Allah. Nih, iki cengkoke asik lho. Cengkok untuk anak-anak model kayak gini keren. Ayo saiki repe kalau selama ini, ayo. Kalau selama ini diri beriaskan emas intan permata bermandi cahaya. Ayo, tetapi kali, ayo. Tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencengkam tanpa seorang teman. Terus. Terkuburlah Terputuslah pergaulan, terbujurlah sendirian. Terus. diri terbungkus kain kafan. Keren Ainul ini. Terus no, kamu punya bakat ya. Sakingan ini suarane peserak dene. Bar turu soalnya ngono, apa ngombe jahe sik? Nyanyi si tongkas engko tak kei sarung ngambil duit. Selain sebujur bangkai, kamu bisa lagu apa lagi? Keramat. Wush. Iki lagune medeni tok iki. Sing sebujur bangkai, keramat, terus apa maneh liyane kuwi? Lestari. Apa? Lestari. Lestari ki sing piye? Lestari alamku kuwi. Mboten. Sing piye lagune? Rasa tresno kang sejati ya lestari. Sik tau mbeni jahe sik. Lungguh ngene ngombe jahe. Ngene. Iki ayo ngunjuk sik bismillah. Ben ilang serake. Bismillahirrahmanirrahim. Malih to mboten? Ampun, ayo ngadeg. Yes. Karuan kok. Milih apa? Keramat, lestari apa meneh isone? Sik to. Apa keramat, lestari? Selawatan nggih saged. Hah? Selawatan nggih saged. Nyanyi sik to, nyanyi sik. Engko selawate keri nak. Ayo. Lamunan. Lamunan. Lamunan malan. Momoh sing kenyataan ae aja lamunan. Habis gelap terbitlah terang. Ya kuwi wae, habis gelap terbitlah terang kuwi. Ayo. Jajal, piye kuwi? Sapa sing nyanyi kuwi asline? Roma Irama. Piye aku ora tau krungu iki. Jajal ayo. Selama hidup di dalam dunia takkan sunyi dari ujian. Lenyap yang satu datang yang lainnya, begitulah tiada putusnya. Top, lanjut. Yo ngerti aku lagune tapi ora ro judule. Terus. Bermacam bentuknya ujian Tuhan yang dibebankan pada insan, semata-mata untuk menguji iman, pembeda yang takwa dan durhaka. Iki Pak, iki didandani Pak iki anake sampean iki Pak. Asli iki. Wis keramat. Ayo, keramat. Hei manusia. Ayo lanjut. Hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Di
satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Masya Allah. Ini saya cilik loh, goyai wis keren nisan. Bukannya gunung. Mbah piye terusane kuwi? Tempat kau meminta bukan lautan, tempat kau menguja bukan pula dukun, tempat kau menghibah bukan kuburan, tempat memohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu Jua. Ya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Ridho ilahi. Ayo diulang, ridho. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Tepuk tangan, Masya Allah keren. Nak, tak paringi sarung nak. Nyun sarung mboten? Nggih, Sarungnya cap apa? cap mangga. Mangga lah, pokoknya semuanya tahu sarung mangga. Nah ini Anza series, ini mangganya ada fotonya apa? Ini tulisannya Anza Series. Anzaku Anwar Zahid. Pengen tuku. Nih, ini kan hadiah untuk panggilannya siapa? Ainul. Ainul, keren nyanyine. Kok terakhir zaman solawatan, oke? Solawat apa nak? Serat penjajah. Duh, ojo nak, zaman wis merdeka kok. Liane serat penjajah. Saikona. Ngono gak apa-apa, Syekhona kuwi apik. Jo serat penjajah wis merdeka kok. Lagune iki lalah loro kabeh kuwi lagune. Kawula cilik padha nelongso, wong urip kon bahagia kon ayem kok nelongso, sandang pangan dikurangi. Lho kere to kuwi. Kaum wanita diperkosa lara. Kaum pria padha disiksa lara. Merdeka. Ya, itu ya lagu ngono iku ngelingno zaman-zaman biyen penjajahan kayak kaya ngono, terus perjuangane kaya apa. Asline ngono tujuane. Ayo nak saiki selawatan se. Ayo Syekhona nggih. Yuk. Ma'asalama fi amani Syekhona, Allahu Rabbi irhamhu Rabbi ruhina ya Rabbana. Ma'asalama fi amani Syekhona, Allahu Rabbi irhamhu Rabbi ruhina ya Rabbana. Terus. Ya baduratim minna zakulla kamali, madha yu'abbiru an ulaka maqali. Ya badratin minha zakulla kamali, madha yu'abbiru an ulaka maqali.
Masya Allah. Won, nggih sarunge. Ayo kata-kata untuk sarung mangga. Yuk. Sarung mangga, sarungnya apaan sa? Gak sarung mangga, gak bahaya tak? Bahaya, apalagi nggak sarungan. Tambah bahaya. Top, belajar terus nak. Mondok kamu nanti. Mondok nonggone apa? Tambah HP. Oke? Ada MTS-nya gratis. Loh memang nenggonku gratis kabeh. Nggak harus nunggu berprestasi, nggak harus nunggu apa. Memang mondok di tempat kami gratis semua. Pemane nek yatim malah disangoni barang. Nggih monggo tambah seneng aku lek ana sing bakat kaya ngene iki. Wes. Iya rasa mbok kongkon. Ngono. Pondokno nggonku Pak somben tak dandanane. Kebetulan aku duwe studio rekaman. Loh, asli. Loh. Grup ngene iki, sorry. Lha wong biasa dinggone Az-Zahir, terus Ababul Mustafa Balane Habib Syekh, aku biasa sepanggung dengan grup-grup hadroh besar. Lha ngene iki opo ngene iki? Wek. Enggak usah ngarep. Belajar sik, tabuhanmu sik kaya becak bane gembos. Ngapunten Bapak Ibu, lha iki wong sing gak seneng kok ya akhirnya ngono, pelecehan, merendahkan. Padahal saya tujuannya ngasih motivasi dengan gaya saya seperti itu. Ngene iki kan akhirnya dene tambah terkenal nggo akhirnya. Ki sapa to sing di roasting kae lah. Terus kok belajar deh. Awas nggo sik petok aku neh. Aku wis terkenal, aku wis apik, aku wis hebat. Ngono, digojlok kendo cemen. Ya kapan majune Indonesia? Ngono lho. Ben tambah keren. No, iki ae tak jak rekaman so kowe moh aku. Apik iki, lho tenan. Apik, seneng aku. Zaman salim bulurah sik. Salim bulurah. Ngene sarunge tak gawakno. Kok nek sik nek diparingi dhuwit tampani, nek ora diparingi ra apa-apa, akeh duwike, tenang. Ngono ndang Salim. Ra ngekeki yo nemen kok. Oh, nang Salim wis insyaallah pinter cah iki. Ngajine barang. Oh, iya. Ngene kok sampai ra dipilih neh ambek wong campur reja yo kenemenen kok. Apa golek lurah sing model piye neh. Wis apike ngene kok. Loh. Cair to Ranul? Cair. Nah, kono gek ndang matur suwun Bu Lurah dongane. Matur suwun Bu Lurah. Mugi diparingi rezeki ingkang lancar. Ditebake pinten-pinten musibah. Masyaallah. Panjang umur. Amin. Penake leh donga leh. Bondo 200 oleh donga. Pira wi? 100. Dongane sakmono kae. Bolak-balik enggak aku neh sing ngetokno akeh. Niku ya nang sing seragam-seragam ya ora ngarah ngekeki. Gagahe ngono. Wis rasa salaman, rasa ora ngira dikeki. Kaya iki jas-jasan bareng ora nggo dhuwit tambahan. Ndek nggo dhuwit to ora sampean? Ya betul Jak Salim iki. Iki sing jas-jasan iki. Wis sing loro kuwi ra usah kuwi pinggire kuwi. Ora ngekeki ya kok. Salim cium tangan. Nah, wis dongane matur suwun Mbah Wo niki nggih. Matur suwun Mbah Wo. Matur suwun Mbah Wo. Dongane. Iki diparingi rezeki ingkang lancar. Masyaallah. Diparingi panjang umur. Sehat walafiat. Masyaallah Mbah Wo leh donga konggone cah cilik. Rong didosa ki mandi Mbah Wo dongane. Mbah Mudin gak pengen ngekeki. Ranggo dhuwit utang Mbah Wo. Ndek Mbah Wo utangi 100 Mbah Wo, utangi. Jajal engko dikekno to ora? Utangi Mbah Wo jajal. Nggawa Jak Salim. Nek ora nggawa rasa Salim apa? Wis kono. Pinter ki. Kono.
Suwe meneh pira to Mbah Mudin kok. Glani men suwene kok. Cair to. Matur suwun nggone Mbah Mudin dongakno. Matur suwun Mbah Mudin. Mugi-mugi panjang umur. Sehat. Paringi ditebakan pinten-pinten musibah. Masya Allah, pinter ya. Wis oleh pira wisan wi? Pira iki? Ji. Loro. Telu. Nah, nek ngene kan aku karek nambahi 200 lho. Bu Carek. Ndi? Ngono, marang gone Mbak Carek kae. Pengen awet ora kok. Ngono. Salim kono. Apa kok? Ayune ngono lek ngekeki saithik ya rugi. Wes iki nul matur suwun Mbak Carek, matur suwun. Matur suwun Mbak Carek. Mugi rezekine lancar. Pun nikah napa dereng Mbak Carek? Dongakno oleh jodoh kuwi. Mugi tinggal asal jodoh. Sing piye jodone? Ganteng. Oh. Ganteng, soleh. Ngono lho. Ya. Wis penake 100.000 oleh bojo. Tak pikir gek mengki putrine Bu Lurah. Ora tak gojloki. Tewas aku. Piro berarti 400 to? Karek nambahi 100 kok. Ya kan yo aku yo pengen selamat to Pak wa dhuwitku. Amukan iki. Apa loro iki 50-an? Kene Pak Babin sak Babin Kamtipmas. Babin Kamtipmas. Salim kene. Pak Babin kuwi. Yes. Lho aku carane ngono, tak jarak Pak Babin Kamtipmas tak jarak keri-keri. 100 tambahan. Masya Allah. Ini Babin sawi utangi ora nggo dhuwit wi. Kono Salim wis kadung dijak Salim perang ngekeki yo nemen kok. Kono utangi urusane engko urusan guri kok. Tenang Pak Babin kok njaluk ijol Bu Lurah. Masya Allah cah pinter iki Pak Babin iki. Kono matur suwun Pak Babin. Ayo matur suwun Pak Babinsa. Matur suwun Pak Babinsa. Dongakno. Mugi rezekine lancar. Tambah pangkate. Tambah pangkate. Tambah pengabdiane. Tambah pengabdiane. Wis ngono kae matur suwun Pak Babin Kamtipmas. Matur suwun Pak Babin Kamtipmas. Pak Haryanto. Mugi-mugi rezekine lancar. Panjang umur. Naik pangkat. Naik pangkat. Ngono wis. Kene. Si, lu, 4, 6, susuk 100. Ngene kok. Lemaklar mosok ora oleh. Ikhlas to ora? Ikhlas ora sampean? Nek ra ikhlas tak jaluk. Nek ra ikhlas tak balekno neh duwike sitok-sitok. Ayo piye tak ndumno neh nggone wonge. Ikhlas to ora? Ikhlas. No, malah ikhlas. Sanggo aku. Sampean 500 aku lu mek 100. Maklar dimoleh 100 kok. Wes ngono, nyun. Nah, niki sarunge lebokno kene. Duke. Wes kene. Wes. Kuwi pira kuwi meng? Pinten niku wau duke? 500. Nih tak jangkepi. Maksudnya dadi 600 ngene le jangkepe. Iki kok. Napa kukur-kukur? Ini kan atusan kabeh to duwe. Tak kaya ketan. Tak jangkepi. Ji. Loro.
Lu. Wes. Lah. Nah iki yo sak juta tandur 15 esuk to iki. Dah sak mene, sak klepet soleh sak mono ini jajal. Ini pinter ya pakane golekno pekayaan. Terus nak biasa bakatnya nak wis sholawatan enak. Ngajine Quran wis tekan juz 30. Le. Piye? Wis tak teko Gurinda, sing penting kan wis tekan juz 30. Semangat. Tuh sampai jam setengah 1 to bulurah iki. Wis bocare wis sampean genten sing ngundang bocare. Sampean tapi yang larang. Pun matur suwun. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aplaus tepuk tangan untuk Ainul Yakin. Loh, wis oleh dhuwit lali ra salaman mbek aku. Ngene modele lali mbek maklare. Aja lali mbek maklare. Sok mondok nak ya. Pinter. Wes setengah 1. No. Iya aku tak nginep no mam. Mau tak ceritani dhewe sampai subuh. Puntene aku sesukno Lumajang Bu setengah 1. Pun ya Allah seneng kula ketemu kalih dulur-dulur Pedan Campurrejo. Ya Allah seneng kula matur suwun. Mugi-mugi lintu wekdal saged pinanggih melih kanthi kawontenan ingkang langkung sae langkung barokah.